awak langsung naksir kelingan koyo kelangan pikir. Bakar gedang campur sawi sampai kering kule isun mikiri. Bersama analis matur suwun bos anugrah lighting ronggot jalur. Waduhan di arah di pasir, waduh kambang kali ono ing pinggir. Ketemu awak langsung naksir kelingan koyo ono ing pinggir. Bakar gedang campur sawi sampai kering kule iso pikiri. Gedang sopo sak jurung dipangan codot timbang urung anung kulu kusing pedot. Matur suwun yang punya gulu pedot.